Nggih menika jam sari katul dumateng panjenenganipun Bapak kula Bapak Dan Ramil saha Bapak Kapolsek Besuki. Lah sumangga Mbak nyidam sari. Rokok
sepisan ketemu wong ayu dadi laku bondo ati rindan siang dalu kipur ban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu lir nguyahi segara datan bisa ngluluke atimu suwe nggonku ngenteni lewong ing tindak ento jambe dado ati sawiji najan napa tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya sisianku mugi Gusti nglelake tresnaku bakal kinawa mati hae hae hao hao hae hae ya ya awas awas eh Prahu
layar dino minggu pariwisata alon raune wis nangis nyap yupya wanyu pinola ora jemu-jemu karo jebul wis sore kuwi kelopo kakon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe kanca isih gembira anglerap-lerap banyune segara alian numpak prau layar ing dina minggu prau wisata jemu karo mesenduyu ngilangake solung ralesu ade jawe mas jebul sore witing kelopo nyakon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe yo yo ya ya yo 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 ya ya yo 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 ayo nduk waspada nang karo aturan gamukti hey
yo, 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 yo. Oh. Ayo gelo. Biak. Ayo.